Nyusu wae nek. Sing coklat. Sing coklat. Gah, pikiranku jorok ning ngono kowe. Oh, jebul kowe iki meng nantangke to, Gong. Ha iya. Ha ngono kok lho mono su mencak-mencak. Kowe tenanangan, Man, kowe iki dine gawean lho. Anu man aku njaluk gawemu ndika. Mangke cekap kula ingkang ngunduraken para Kurawa ya. Kabeh wae mangsa borong leh mudha ngundurke Pendhita Durna, Patih Sengkuri lan Kurawa. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempyok ing ngaradan. Sendika Pak, nggih, sendika Pak, siap. Ngestaken dawuh. Aku tak mlebu nemoni Ndara Gatotkaca. Lan umpama cara ratu ngono aku arep kundur ngedaton. Aku iring ngono nganggo ladrang. Aku kok kepengin balabak. Apa? Balabak. Apa? Balabak soalnya wetengku wis blabak-blabak. Oh ya, wis sak karepmu wis Pak, penting kowe seneng. Nganggo balabak Bagong. Ya sok kono.
salin sing jodone iki to, Nduk. Gedhe banget kowe iki. Ya kok sik mak tak salin sik. Ah, kono sing salin sik men sing rada apik. Malah yo ngawur kok kowe iki, Yon. Iki susu, Mak. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, maturaken panuwun kang tanpa pami kalih warga mancingan parang tritis mriki ngaturake panuwun bareng karo kagem Pak Lurah Bapak Topo yo beserta pamong kalurahan yo. Terus iki mbang iki awak dhewe wis kelakon suwan ana ngendi mancingan parang tritis. Iki adicarane apa, Mak? Acarane bengi iki apa? Wayangan. Iya, ngerti nek wayangan. Acarane ya kuwi Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Sedekah laut ya. Ngono ujupe wayangan bengi iki kuwi Bekti Pertiwi utawa apa mau Pisungsung Jaladri wujud syukure para masyarakat mancingan parang tritis kene yo. Ngono Mak. Terus ngaturke iki yo awak dhewe iki mengko akeh kaluputane merga awak dhewe iki isih dalam taraf pembelajaran. Yo dalam taraf pembelajaran. Isih akeh klera-klerune nggih nyuwun pangapunten. Ya Mak ngono. Iki bengi iki barang awake dhewe ora dhewe. Tegese ora dhewe kepiye Mak? Ora dhewe iki bengi iki awake dhewe dikancani karo wiyaga. Ora tegese bengi iki awake dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu menungso salah kedaden utawa apa Mak? Utawa hanya yo sapa Mak? Bunda Mimin karo Princess Apri. Iya. Wis ta munggah panggung ning durung jumeneng. Rasah dijumenengke. Aja. Iki kudu dijumenengke arep ora iso jumeneng wisane. Aduh. Kowe iki yo ngawur kok, Mak. Pisan-pisan ngawur iki yo perlu kok, Nduk. Nek ora ngawur ora ilang asam lambunge. Aduh, jan. Ora wawu-wawu. Aja Ding kuwi mau mijeti aku terus rada tambah ngulek-mulekke. Ora, Aku mau munggah iki nggawa degane. Ya tekan kono kok dirampas. Lah ya. Oh alah, ngono mijeti wae entuk degan. 200 tambah degan. Ya ora apa-apa. Rokokku barang iki sak bungkus utuh tak tinggal kono. Iya wis ayo gek dijumenengke. Sapa? Sing ngrebab apa? Aja ngondak aleman ndak njaluki meneh kok. Kuwi nek wis ngetokke gendam, wah. Iya. Saiki gek dijumenengke, Mbak.
Mimin karo Mbak Apri yo mak dijumenengke. Disepoti spote nganggo apa? Manut kanca-kanca warga laras monggo. menggeh-menggeh. Wis, sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu, Bunda. Wah, jenenge penyamika jas merah ora tau melupakan sejarah. Nyatane panjenengan ya tau tak susoni sakang sasi to. Nggih, nggih. Dadi apa lho?
disusoni ning racun isine ora. Lah wong iki dihormati arep Allah tanpa rupa, arep paribasan wujude sramadolke. Ibu menika rak sapa sing kudu hormati ibumu, sapa kudu hormati ibumu, sapa sing kudu hormati ibumu lagi sapa sing kudu hormati bapakmu. berarti kowe nomor 4. Kok nomor 4 to? Sing mbok hormati Ibu. nomor 2, Ibu. telu, Ibu. 4. Bapak. Kowe kan bapak. Ora. Ceritane ibu genah bundang. Lah kok kowe iki lho karo Mas Gading nyusoni 9 sasi. Lah susumu diperes metune ora asi Ya apa? Keringet kok. Senengane kok. Lho, kasih sayang iki mah lho, Nok. Kasih sayang seorang ibu menika nek dhisik isih apa jenenge kasih ibu sepanjang jalan. Lho, ngono gitu. Ya, Karena Bu. ana pedote ngono lho. Ya Bu, budrek kowe. Sekenggalu. Sekenggalu. Mas Gading. Sip. Saya dewasa, saya ganteng. Ganteng Sip. lah ya. Wah. Sing apik wadah bayine kok. Wadah bayine sing apik. Wadah bayimu ketoke dhisik ling lairke ora resik ya, Lek. Apa? Lah kuwi kok sikile jek keri. Iki ngono driji. Driji kok ora nek kukune. Ki suwangne mancingan aja macem-macem lho. Lho. Lah piye? Atau iki mawe jenenge Bekti Pertiwi, gitu. Bekti Pisungsun Jaladri. Jaladri. Lho acarane kaya ngono arep kotori dengan kata-kata kotor. Lah kele maceng-maceng dhisik Sukimin kok ndak ada bayi iki. Imbane. Imbane apa Imbane nih? ibarate. Oh. Kapang sangat boten nderaken panjenengan lho kok ya. Iya. Senajan tok ana bintang tamu anyar paribasane ana Mbak Tatin, ana Elisa, ana Nggih. Intang Kairo, ana Nggih. Ikan Salindri. Nggih. Kula niku nggih Bang padake kok cantik-cantike bocah-bocah niku. Oh, Kiki anggapan leluhurmu ngono lho, Lek. Oh. Lah kula kinten pun dilabuh wae. Kok padake ndas kebo. Dilabuh. Ayune kok ngene kok ndas Ya, kebo. Bu. Cantik kok ndongake warga Matur mancingan. sembah nuwun Nggih. warga mancingan wis kaping pindho iki, Lek. Oh, ayo, no. Sowan nggih. Kula dongaaken mugi-mugi warga mancingan tansah pinaringan berkah. Amin. Ingkang sadean dipun paringi laris lancar. Amin. Dinebena saking suker sakit lan memala. Sing dadi nelayan. Heeh, ya panen iwake matikel-tikel. Hasil perikanane paringi lancar, Iya. paringi keselamatan, Iya. soalnya lautan kan ya resikone gede to, paringi Iya. donga sak bisa-bisane. Kowe muga-muga gaweanmu ning kulon kono ndang mentas. Ngono. Ki ngono apa to, Pri? Heh? Eh, Kowe rak dodol kae to, Lek. Pak, Kop kanggo sungu. Pak, kuwi kan ya wisata ziarah, nek ono wisata ziarah, Bekam wisata sungu. alam. Lho, dadi gumantung manusiane. Lho, Lah, gumantung piye to? manusiane. Pamoga ning hotel tok nggo apa? Istirahat, transit men sesuk mulih tok bebayune apa tok nggone sto. Lho gumantung. Bojo ayu ki tok dol apa tok eman-eman kehormatane. Dadi diciptakan di dunia itu pilihan kok, Nok. Kaya aku ayuku tok dol murah, apa kehormatanku tak jaga, ki pilihan lho. Ya kowe engko nginep karo aku ki tak kekrek gulumu engko. Apri! Apri, kok mbok berita sing ora anu ki, ora diboborke. Lah kowe ya kepujulen nak wonge salahe kok. Imbane karena apa, Nduk? Sampeyan tangan kita, mulut kita, telinga kita, kaki kita sampeyan dipertanggungjawabkan. Lambemu ki tok nggo ngomong apik apa tok nggo gibah kanca. Tanganmu ki tok nggo tumindak apik sedekah apa nggo colong jupuk. Tanganmu ki tok nggo maca nyekel kitab apa tok ngisik-isik bojone kancane. Menika wis dadi kabeh dipertanggungjawabkan. Tok kulit mripatmu tok nggo nyawang kebecikan, kebaikan apa tak nggo nonton film unyil. Wis ana Film apa ta, Lek? film Jepang sing anu kalimat mung dua kali mung kae lho. Loh, jadi semua dipertanggungjawabkan aja Pak Kana. Dupeh ijek sehat, dupeh isih enom nggih mboten. Nggih. Dupeh diparingi sugih bondo-bandu terus kumalu wong Jumawa. Menika wau Bapak Ibu sekedhik tausiah saking Gus Sukimin menika. Aku ya mau ngelingke kanggo awakku dhewe kanca-kanca Iya. warga laras. Dasare kowe kan saiki predikatmu wis banci syariah. Dadi wis iso sembur tutur. Aku ya nyon pirsa kula nyon pirsa Mbak Limbo. nggih. Saatase bintang tamu akeh banget. Kok sing dipilih Mimin. Nek niki kan gur melu-melu, niku kan gur Nggih, takjak nek niki. nggih. Kok sing dipilih kok Mimin. Aku ayu ya ora. Suaraku ya ora apik. Aku joget ya ora luwes. Kok
dipilih. Mudeng ora kowe. Lah ngopo? Kowe iki nek genep ping 5 sok dilabuh. Berarti mesti ana petingane. Sak elek-eleke menungso duwe keluwihan, lan Nggih. sak apik-apike menungso duwe kekurangan. Oh, Nggih. mimin kae nggon rupa rapate apik. Ning kae iso dadi madrasah kagum anak-anak. Oh, mimin kae jane ora luwes, ning disawang nyenengake. Telek, Apik kae ayu, ning murahan. murah Apik kae ayu ning lenjeh. Iya. Apik kae ayu ning ceroboh. Wis Mimin intine kae ora ayu ning resikan ya, nyenengke ya, sopan santune apik, adat ketimuran. Oh, kae nek ditimbali ning parang trites. intine omonganmu ki mau kowe sing apik aku le begenggek ngono to. Ya ora pikir lah begenten lah. Krungu sing cah cilik arep mlebu mau lho. Napa? Lho sing ngarep ki cewek, nek sing mburi kuwi banci. Cah cilik lho le muni. Gede sithik tak jak gelut. Apa ya ora dipari ya Allah. Walah. Oh, kayak diomainin tahun dulu. Iya, Oh, iya. anjir banget loh. Waduh lah kok ono. Terima kasih kipasnya. Iya, banci kok rokoknya raja. Lah kudune kaya apa? Ya ratu no. Saking Mbah, lho sak reke lho Lek, walah, lho. Wis, matur nuwun nggih Mbah. Saking apa iki Lek? Iki wacane apa? Nyuwun lagu Kereta Senja. Caping gunung dari Pak Ruslan jualan kipas. Oh. Menawi digantos kereta malam pripun lah senja dereng enten tikete kula. Kereta senja telah tiba di depanku, terasa hancur rasa hati ini. Ya Allah, gaweanmu bogem ki ya ora digawa rene. Lagunya kan ya ngono kita. Waduh, Pak niki mang labuh mawon mboten napa-napa, Pak. Piye Mas? Niku dilabuh mawon pun mboten napa-napa Ini lah lagu ikhlas. ini kula. kelelu Tio Fanta apa? Tio Fanta. Tio Fanta apa sapa ndak zaman kula ya cek laris coba cek perawan-perawan niku Pak sak baraan. Perawan kupinge. Caping gunung. Ndongakno warga kene sik kowe rung ndongake kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Mugi-mugi sedaya ingkang pareng rawuh maliginipun warga mancingan pinaringan sehat wal afiat. Amin. Dirga yuswa. Amin. Garwane tambah sayang. Amin. Putrane tambah gebekti. Amin. Maratuwane tambah gemati. Amin. Tangga teparone sansaya sayuk rukun. Amin. Kanca nyambut gawe ora diarani mungsuh ning partner kerja bersama-sama kompetitor yang sehat. Karena setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki, jangan pernah takut kehilangan rezeki. Apri sing ayu ora payu, Mimin sing cantik laris ora kurang dalan. Lah niku mawon sing nggo contoh. Larismu karo Mbah Harjo. Mbah Sastra. Tek nomor 50 tuh pareng arah brondong ya ngara ya wong tok tuwek kok. Wonten pamundutan apa Mas Niki- Gedeng niki- kiwaos sekalian? Buat Apri Mimin niki tulisane. Menapa? Kula Niki- wasaken kok ndak ana paribasan gitu. Waduh. Mas Piye Janu ta? ngono ya ngono. Mas Janu ki pakne gede kok dilewek ki kok. Pamundutan tembang Mawar Kuning, semoga upacara adat ini tetap lestari dari Amin. para masif nggih. Leres. Para masif nggih. Buat Apri ingkang cantik tapi membosankan. Wah, bohong. Ini lho, Fitnah lho. Apri cantik tapi membosankan. Lho Mas Gading, Mimin biasa tapi nyenengke lho kata. endi mosok to? Biasa ning gembetot ngono. Mawar Kuning rumiyin apa Caping Gunung derek? Caping gunung Caping rumiyin. gunung oke. Nggih. Iki nek bebungahe lho Lek mbok dibuka. Lho, paling bebungah 200.000. Terima kasih berkah barokah lumin Tuhan Jayang Bawono. Ini buat kamu. Iya. Itu buat kamu. Heeh. Khusus buat Lekmen besok buat beli kotang. Buat wadah cengel. Iya. Cengelmu dhewe. Lan wadah Kalau kuwi cengelok dikotangi. lah sing diadain apa? Duwe kok. Ya wadah cengel no. Dengarkan ini punyanya Dedek Mindola, yang lain nggak boleh minta. Alah kemayune. Caping Gunung nak. Anjay. Nggih, caping gunung. Dibawani Iki pomo dijenggleng. wayangan rong dina ngono piye ta ndah senengku ya wae. Pengko Nek nek- sedina kok ora katok ngono lho mangsa. Kowe engko kesorot srengenge koetan maleh lanang. Jenggote ra tukul kabeh.
senengane kok aipe sedulur dibuka ira itu ya. Ibaratnya pipi dongos e diwedaki men ketok ra dongos, lambe ndomble dilebaki men ketok tipis tigar jambe kok malah ketok brengosmu ketok lanang. Sekate-kate wong senengane anu. Lah iki kaya wong bar mangan Men kerupuk. mek. Wong arep nyenggol lakon foto karo aku lho yen 3 sasi ya iso foto. Ya Allah bayar 5.000. Ayo bawa nak. Iya aku sing bawa, kamu sing jengleng. Nek kira-kira ora mampu lagek minta tolong kakak. Ning nek kira-kira mampu lakukanlah sendiri biar kamu nanti bisa atau bola bali bandeng, apa? banci gendeng wis. Kentang. Saben bengi nyawa dijenggleng nggih. Nggih dijengglengke. Mengko kanca-kanca nek kula mumpu di sawang. Boten. Nek nyawang pasuryan mawon nggih apa nyawang payudara lho nggih. Nek mumpu jeneng-jeneng wong niku lho pikirane piye kathah niku ta werna-werna ndarane. Payudara daya ngalore kok le. Pamer-pamer. Kok sekate-kate anarkis lho. Kuwi aku tujulen kok. Ayo jeneng. Mas Wahyu sabar lho. Nek karo budhe iki alon-alon, ora grusa-grusu, pemanasane rada suwe ndak kecetit. Iya. Iki budhe lho, iki budhe lho. Saka pamamasku iki sarjana kabeh lho. Ini kok rembug ora digugu. Eye kontak bating tak mak. Iki kok sirah kok kebak ra iki sirah apa sarean jare kok. Sirah apa saran kembang lore kok sarean. Apa nek ngomong dosa lho Bri kowe. Omonganmu aku amar tok labuh. Terus sarean omonganmu medeni lho Bri. Lah kok wedi ki. Mbok ora yo ngapa ya jenenge ora wedi omonganmu sing ngomong padha ngomong sing mbok ora medeni gegirisi omongan kok. Lho, marke mengkorok. Kanca-kanca ingkang sekeca nggih. Nggih. Allah tanpa rupa kula menika Guestar. Nggih. Apa? Kapok kok iki nek umuk ya ngono kuwi. Sek oh. Cek. Waduh lah. Alah kalau sak kelimahe kok rasa tegah. Yen memajang. Yen memajang. Yen memajang. Ayo among karo. Udus. Wis mesakno kahanane toleh. Waduh, elingke kuwi to. bar disabutke ngiwo bali nengen. Ngiwo bali nengen. Jane sak kandhani to. Sak kandhani to. Iso. Nek tekake sak kandhani. Aku ning mancingan perang kritis melu apa ora? Derek ning ora rewel kowe tak kandhani pengen rewel. Ning rewel kok rewel. Iki nek jambakne. Wis tak weling lho, nek melu ning parang kritis ora parang rewel lho. Kono Wis ana dumamake to. Ngene pisan. Jenenge sapa to? iki. Tak senengke iki jeneng iki. Heeh. Keswan. Kaya hakku ta mbokne aku kok mbokne aku hakku ta. Hak. Nek anakmu tak jenenge kono terserah. Wah. Pak, sing jenenge Donya digelar jeneng digelar kok. umume Keswan ki ora brewoken kok kuwi brewok. Bar tak bonding kok. Yen memajang asik. Udus. Asik. Among karo. Klotrak. Kontak. Ya go sing kuwi. Nah. Mati. Yen memajang among karo. Yen memajang Kok wis mriki kok mateng nang. Padha le didumat 350 kok le kok aku ameng-ameng yo. Urip to, Kak? Oh,
Oke, baik. Ini di sini aja ya buat nanti cadangan. Men. Apa toh aku omong banter jarane aku galak. Omong alus darani menye-menye kudu piye? Apa wong ayu iso bangun kesalahan? Sing sabar yen memajang. Among karo janur kuning, janur kuning. Iki lakone tekan jam 7 gur memajang terus lho. Kok memajang kok ora rampung-rampung. Lah nyenengke lho jogetanmu. Among karo janur kuning. Arep nendi? Nggih nderekke ngatos-atos. Lila Mas. Bintang tamu lho pada ketek ogleng. Arep neng Mbok ndi? sepenak to, Mas. Arep neng ndi? Arep pindah neng Sor Pandan. Kuwi nggo napa? Aku kok sejak mudhep peta lokasi ngendi kok ngerti. Aku lho tak jerumuske. Meneduh. Kono iki ra ono lampune ae peteng dedet. Dadak nggo HP. Oh. Oh. Mbah Harjo. Oh. Oh, Keswan. Oh. Pengedan. Aku kok kita rumangsa di matamu aku kok bosok banget to, Pri kok. Kok raimu ireng kabeh le. Bleber. Keringet kok ireng ki mana. Keringet ireng apa? Penting atine resik. Iki keringet apa peceren kok nang. Apri bosok. Ditutul sik. Kok ireng. Lah dalah. Oh, kok iso ireng mawa racun po ya? Ora kok enten racune. Apa kowe iki iki lho, cumi-cumi? Iki jane kanca-kanca iku perlambang. Nah, Mimin kae raine ra tek diudi. Ning atine pe carane resik atine. Ora iri, ora drengki, ora sarai, ora dawen panas ten pati open. Apri kan dandani rai nganti atine bosok bareng ra diopeni. Ya sesuk dikum rinso. Kok. Among karo janur kuning. Alon ya, Mas. Sak peloke bar apa? Trek. Bar operasi anu ki lho, miyum ki lho. Mbok tenan to, Mas? Lho kowe iki kudune kencanan karo ling ngendang karo ling jedor. Karo malah ngomong Mas Wahyu karo Mas Bimo. Mas Wahyu. Tanggal 14 aku nek melu kowe lho. Nek ngantek aku tok gawek-gawekke titenono. Arep mbok kapakke. Nenen. Kita tuh partner dalam satu tim gitu. Wayang itu kolosal loh, sinden sing banyak hebat. Menapa? Wedang. Saya puji. Sound system sing hebat, napa-napa sing mumpuni luar biasa, didukung bintang tamu sing madol ke. Gilani. Ayo nak tintek kena. Kembang wae petan guna Kok malah kayak pocongan culi ae to Mas. Wong ki mbok sing mulak ngono kuwi iki garek tembunge. Ayo bawa genti enek nu. Nesu. Innaullaha ma'asabirin. Wong sabar dadi iku kasih Gusti Allah iki ujian. Kamu akan diangkat derajatmu nek wong do ngremehke kowe aja lara ati. Sabar. Kok gur kembang pacitan kok gur kembang Kok germo doraku ireng. Apa pokoke kon nom terus, kon ayu terus.
Batas umur 50 dijek kimplah-kimplah kaya duduh gule ngono nek ra wong ngerti rasa ya. Oh raimu gak ireng. Duduh Sok bakale sampean ya ireng ya padha aku, sok kempot kabeh iki ngalami. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Nggih, Mbah. Kok nyebal tua ora ireng. Nggih, Mbah. Kuwi kringet apa peceren? Lho ora beda apa katarak apa piye kok. Rungokno Mas Gading. Nggih, Mbah. Simbah tinggal weling. Mas Gading, Nggih. katuran pinak wonten Istana Karangnonggo nggih Klaten nggih. Nggih. An mbok kaya apa? Yo kan sok ben yo ngene Gading to kae. Ten dalam kamangga inggen monggo. Nggih, nggih. Kamangga iki. Lanjut to nek Istana kuwi kamangga inggen, dalem kamangga inggen. Lho, rumahe wis enek kolam renange. Lho, kolam renange jenenge Tirta Glugut Kencana. Dadi nek bar renang ki dijamin di-dian. Yo jane yo ayu orang-orang tertentu aja nggak suka sama aku. Oh, blentong. Ya kok kita iki? Oh ya. Oh, Ayo. aku Eliner. Pacitan ayo. Waduh. Anu kalau menjinge diatur sik alon-alon. Sarah. Aku ya iso ning ora tekan atiku kok. Kaya wong wedok lenjeh kok aku ya iso ning. Lho, iki gerak dan lagu kok. Ngepaske kendangane kok. Iso ngene. Arep balen aku pisan kas. Ayo, Mas. Sapa ora? Ngono nek kesan bali ning masa lampau. Piye Mas Gading? Piye Mas Etika Gading? ketimuran ya ora ngono kuwi nek aku. Ra iso. Masa lampau pripun? Padahal kula ngreget ngono ya. Alumni ngoten. Ayo. Kok do sentimen to? Aku ning kene bintang tamu kok disepelekke. Kok kaya Satpol PP ku ya maling to, Cah? Kok beda ya? Ayo, Ces. Panas. Oh. Lho dicengkok. Heeh nek gur kowe monotone ya sindhen iki hebat kabeh. Apa pareng ngalahke suara sing. Piye tengkok piye? Panas. Alus. Panas. Kepanasan kan suaranya mesti rada sudo to. Soale kan Panas. kepanasan kan mesti karo ora fokus ning nggon suara to. Mungkin si tangan sijine nyekel payung. Panas. Kuwi kalem. Oh, lah bar kepanasan kan gobos. Oh, ngono. Oh, dian. Lah, ayo nak. Ya ngono kuwi cengkok Ya. Oh. Ning jangan banjir vibrasi lho sithik ae, cengkoki sithik-sithik. Iya. Panas. Oh. Iki jenenge wong ngeden gebelet. Yo. Dan parian. Parian. Menyang Medan, Nyang Medan. kulaan kuaci. Warga mancingan kebak ing rejeki. Allahumma amin. Duit sing akeh ya rezeki, bojo sing mati ya rezeki, kanca sing sayurukun ya rezeki, kesehatan ya rezeki. Suatu itu wujudnya tidak hanya berwujud materi saja. Ya. Keberkahan ya rezeki sithik tapi kok cukup ya. Sithik kene iso nguliahke anak ya. Sithik ning kok iso nggo serawung ya. Okah ning anake telu mentret kabeh, bojone ora tau mulih. Lah piye? Saya kira berkah to. Heeh, anake mamah ndek utang saur padu, maratuwane ngancap, tanggane nggo linggis. Ayo. Aku ya parian.
Parian iso ra mampura. Guradul rupa tok. Bapak Ibu, bapak utawi Ibu ingkang gadhe pados mantu. Dipun talisih rumiyin, dipun tintingi rumiyin. Apri cantik. Ning cantik aja tidak cukup didelok. Ayune iki alami apa nganggo susuk? Lah, menika piye? Mimin kae ora ayu. Ning kae nganggo mergo air wudu. Lah, kok bener to? Air wudu karo susuk wis beda. Lho, ras pun beda. Lho aku dandan ngene iki rak nggo pengiling-iling kanggone wong lanang-lanang. Napa? Dadi ning omah ki sing ayu ki ya gur bojone. Kanggone wong lanang ki sing ayu bojone. Oh. Aja golek kono-kono. Lah engko tiwas oleh wong ayu, wonge ayu, bodine apik, dibuka isine padha ora. Malah isine bedol puhung. Tolang-tolang. Wong edan. Ora sida mak bergerilya. Parian. Parian dong sih. Harian. Bedal kok bedal pohon. Mimi nedan ngeprui panci. Pargo mancingan ketekan banci. Yo. Yo ora kebaing muga manggya Basuki. Lah, Karepku ngono kok mleset rono wae. aku telanjang Gilani. diindik yoga mugi sing mirsani wayang bagya mulya Allahumma amin. sing penting isine telanjang lek ra nafsu ra masalah tergantung zina matanya diarahkan kemana nek telanjange bayi arep pakpung apa ya Ayo bawa genti. Panas dan panas udan alah udan penekanan Mbak Ika nek urung jejeg rasah ditambahi kaya Mbak Ayu barang kira-kira sindene urung jejeg rasah tambahi alah mungkin rasah sak mati mawon nek wis bakoh kaya kula pondasine kuat dakon wong nggo dongkrak kok ora dakon. habis KTK panas udan alah panas udan aling-aling capek Sinden kok kaya ambulan. gunung Mangga. sing kon misu apa sing sinden rembuke rasa-rasa Natyan wadan sarata Mas Gading. Nggih. Njenengan mirsani Mbak Mimi niku nyelot mriki nyelot pripun? saya kalem napa nyenengke napa madolke Nyenengke madolke nggih terus kalem. kalem kok saya tuwa niku kula pun ra butuh validasi mulih kok Saya anteng nggih. tajem sih pola Iki tani rada kepenak nek arep dikamplengi dadi kan. Nek saya tua saya anteng dadi luwih gampang ora usah dadak nguyak-uyak atau bris-bris. pada Yes. sak tinju ae kok kalem meneng diantem masih saya tua niku saya semeleh Nggih, Isra saya butuh semeleh. validasi, tidak harus Nggih. butuh, tidak haus pengakuan. Nggih. Yang penting bismillah paringi sehat, Nggih. paringi ayem tentrem. Dadi karena nek Nggih. donya iki nek mburimu wong seneng, di situ ada kesenangan kok mburine wo. Tapi carilah urip sing ayem, di situ ada kebahagiaan. Jadi nek memburu seneng itu wong seneng tok. Nek buru ayem di situ ada kebahagiaan, ketentraman hati, kelapangan hati. Ngono ki Luar ono. biasa saploke bar metu saka pondok sing pati kae jan. Apri. Wah, Apri segala macam ngono-ngono tok ya. Aja diyah-yah lho, Bri. Itu hanya oknum. Oh, saploke bar ngangsu krawruh karo kiyaine. Ayo. Iki ya digiarke live streaming
Dalang Sena. Nggih. Nggih, dados ingkang wonten dalam utawi sederek boten saged mirsani langsung, saged mirsani lumantar YouTube. Sing mirsani wis 5.000. Tepuk. Oh, wonten dalu menika pamirsa wonten live streaming ada 5.000. 5.000 urung sing nang kene. Iya. Ki matur nuwun karo Mbak Amin, Bu Amin. Bu Amin rumah makan mah ya Mbak sing transit. Duopeni antek bedudung. Aku digawani kambe 5. Lumayan alhamdulillah. Kok kamu? Sesuk tak nggo apa kuwi serundeng, sesuk tak nggo ngopor, tak nggo apa ya Allah. Gawani kambil sak kentose. Apa lho? Ayo. Bapak perangkat desa, Bapak RT. Menika wonten RT pinten Pak? RT 8. Nggih, Bapak RT lan sedaya ibu-ibu ingkang luar biasa, ingkang kala wau siang ugi sampun acara larung nggih. Larungan nggih kala wau. Kirap napa larung kok lawas siang? Kira. Sampun Lu matur mati, sembah. Mas Gading Pawuke. Sih. Penyanyi yuswanipun sak menika pinten? Kula 19 tahun. 19 kula tepang penyanyi kintal kirang langkung gangsal 6 tahunan nggih penyanyi nggih. Nggih. Wong anggur munggah ning panggung nusul ke ngrawani iki mesti mepet aku ngene iki. Nggih, nggih. Lah njenengan mesti sakniki nyen mboten ngaku penyanyi tasih timur kanthi Nggih. mboten kemuran to ya. Kene nyaman ya kedak aku kula nyaman nek Nek sakniki Sukino niku umur pinten punan? sakniki berarti 8 tahun. 8 tahun punan. Nggih. Nika lahiripun 2017. 2017. Kula nggarbini Sukino menika. Ora kaya 17 Kak aku isi Sukino kae. Sing kerep mbok retke pari. April sekate-kate. Pokoke senengane. Kalau wonten pamundutan mawar kuning. Nggih, Karo mawar kanjo kuning. menengke. Kapiji sinten monggo nderek. Nggih. Mbak Sinden cantik no. Sinten? Mawar kuning. Ingkang sinten? Napa makne dentan apa Napa kalih-kalih nderek panjenengan. Mbak Saras. Oh Mbak Saras. Nggih. Nggih. Alah. Yo. iya. Bu Neti, Bu Neti. Niki gandeng sampun jumeneng. Nggih. Diaturke mawar kuning rumiyin. Nggih, Nah, mawar mengke kuning. Kek tetembangan melih. Radi mriki Mbak mengke lek men ketutupan cagak engko ora iso bedake. Langsung pasuran karo cagak apa ya ora beda. Bapak polisi saking Kapolsek ndherekaken Sugeng Kondur, Bapak sehat nggih Pak Pengen ngerti ra kuwi kan ngadang kowe engko digaruk ning kono. Ya ora. Kuwi nek wong tindak pidana ringan wong tidak melakukan anarkis apapun loh ya. Mangga mawar kuning. Iya. Yo. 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 Sampun. Nggih, Sampun sampun. lumati Matur mawar nuwun. Sampun mawar kuning. Neng ya kote lho, mosok gur sak lagu. Tekan Nggih. pira? Ini ki mau kesepot rek Kak. Sedawan. Sebut kok mawar kuning roh rambahan ngene ya ora. Lah demo Pak Dirok reban. Sugeng dalu Mbak Saras. Sugeng dalu. Nggih. Tak injen. Mbak Saras menika asli saking Gunung Kidul. Mboten. Pundi? Bantul Oh, mawon. Bantul. Bantul. Nggih. Sugeng dalu Bu Neti. Sugeng dalu, Kak. Menawi Bu Neti menika saking Minggir nggih, Nggih, Minggir Kak. Sleman. Sulaiman. Lho, aku bisa ya. Kula riyen nggih kalem kados panjenengan. Nggih. Alus kalem kados panjenengan. Serawung kalih apri dadi pengaruh. Dadi siapa partnermu, siapa kanca serawung menika menginfluence kita, tetap berpengaruhi. Nggih. Mulane nek ana wong patuk aja jerak wong matuk, keturunan patuk. Wong Ketularan. pilek aja keturunan wong pilek, wong bosak mungkin kok dadi. Telek. cantik lho. Langgeng. Pokok sing elek aku. Pamundutanipun apa Mas Gading? Niki enten melih. Sugeng dalu Mas Gading kula nyuwun tembang sesedeman.
Sesideman. Saking Sesideman. Slamet Riyadi Banyumas. Oh Banyumas. Nggih, enten malih niki saking Mbak Linda Singapura. Nyuwun tembang Gelo yang nyanyi Mbak Ayu saweran 300. Nggih, Mbak Ayu Wah. mangke saking Singapura. Wah, Bojone Bojone keploki langsung, dhewe. wah. Kok wah. Poin Wah. ya. Ah, poin terus. mangan kayane bojone. Wah. kok kok meteklek wong wedok. Wah. Sing wedok kok nyambut gawe sing lanang mancing seminggu. Wah. Apa nek? Kok bahagia. Meteklek wong wedok kok do bahagia.